pakai sih mau nabok jare. Ya ora lah, cakaya kue. Nyokot mau wis ngelak to. Umpane yang dadi bapaknya temenan tak tabok temenan. Perintah sing wedon. Ini dikasih semua, Dek. Terima kasih. Ayo nembang maning semua. Dek. Yang kodisit ya. Terima kasih nembang ya. maning Dek. Udah enti. Aja berisik nyong ngelak banget tuh. Mimi udah. Iya, wis ngelak ya kan mau. Mimine gede udah lu. Oh, pada boy. Maning. Tepuk tangan buat Ude Kenti Wulandari. Terima kasih. Yang garana sing tembakku ya Ude. Iyalah, wong anu gede ya Ude lah. Ya iya. Ude itu bu gede. Ya, anu gede maksudnya. Gede. Nek cilik apa? Ya bulik. Oh, bulik. Bulik. Ya nek cilik. Bulik. Bulik ya. Iya, petane maning. Lagi bulik ya. Ya bulik. Ya utuhnya dedek. Kula biung dadak. Dedek bayi. Dedek doble ya kayak ngarep. Yuk gawekna spot nggo bulik. Bulik Wiwin Setiawati Sekar Bima dari Bukerut. Spotnya Win. Ada salam dari Wong Kebumen. Wiwin Sindo. Dalu Mbak Wiwin. Wilujeng. Menika kelas wonten pamundutan ing jenengan saged napa mboten nek saged nggih tembangaken nek mboten nyuwun pangapunten. Nggih, napa? Menika saudaranya yang punya hajat minta lagu Anak Dewa. Enten napa mboten? Dereng. Oh, dereng saged. Oh, darling. Oh. Maaf belum bisa ini, Bu. Diganti yang lain tarling yang lain ya, yang lain ya. Anak Dewa belum bisa ini anu belum punya anak ini. Masih dedek. Taunya anak konda sama Anak konda itu ular. sama ular dumung taunya. Jadi maaf ya belum bisa Anak Dewa, diganti yang penting Tarling. Lestari boleh, Lestari boleh. Nggih. Lestari. Oh, jadi Anak Dewanya diganti Lestari. Nggih. Siap. Jajal kayak apa, Mak? Nyawang Wiwin Sindo. Dedek. Dedek Wiwin Sindo. Semoga Lestari Widodo kalis ing Sambikala. Amin. Dasar bulan bedari aku satya
thank you, semoga berkah. Terima kasih. Oh, ah, oh, Terima kasih Mbak Cantik. oh, ya. Iya. Ya, ya, ya. Luar biasa, Sampun, tepuk terima tangan kasih. Mbak Wiwin. Buat Mbak Cantik dan dedeknya juga terima kasih, berkah selalu nggih. Amin. Seneng kupenku. Baru tebok sing jaka kaker. Rong aswentes nang kumil. Teboke jelebotku berada gerut jaka kaker. Kari telu, Mak. Kari telur. Iya. Moga-moga ke lagu tatu bisa. Tatu tayeng mboten? Tayeng. Ya. Sing moga-moga sing teboke degrut munggah maning. Main sing degrut, Mbok. Hengane esi bocah kok nyawer pinter banget ya. Seneng penayaganku. Nyawang bocah cilik kok pinter nyawer. Kan mumpung ketemu kali Mas Bawor kali sedulur-sedulur Sekar Bima. Oh, penyaronku nganeng dengar tenan. Sampai doble. Biasane ora semangat kayak gini wong iki jan semangat banget wis. Oh pasti ya Mbak. Harus semangat. Sawerane uli akeh. Atur nuwun. Jal siki lagune dari Ibu Hajat, Ibu Taruni siji maning ya. Nggih. Aku ngobarke wayangan maning kan. Nggih. Ora ail ning pekoli. Nggih. Iya, teboke degrut. Nggih. Ya wis. Kamdi Allah ora kedep kamdi. Karo singun. Oh, jebul. Tatu, mangga. Kadyan kowe ngilang harap bisa tak sawang nanging ing ati tansah kelingan
Karbimanya Indonesia semakin di hati. Oh, Sekian aku lara ningsih kuat nyanggo aku sing ana ndodo dari rasane yen eling kowe angel rabane lele. Tepuk tangan. Terima kasih Mbak Cantik. Adik kecil terima kasih. Salim dulu. Nanging ngrasane atiku ora kepenak temen, Truk. Kowe bali, Truk.